Dia tulisan tapi belum iklan sih.
Cek. Cek, cek, satu, cek. Cek, satu, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek. Niki sing tukang cek cok cuk. Setri. Linknya aja lali dikirimnya ya Mas ya. Niki dulur-dulur ingkang live streaming alhamdulillah niki wonten 3. Nah, niki dados panjenengan sami ingkang wonten dalem mboten saged mirsani, menika saged nutul YouTube-ipun piyambak ngaten nggih. Wonten channel DPS Budaya, terus wonten channel Kofine EC Mas Huda, kalian setunggalipun channelipun Mas Vino Dista. Tibake tangga dhewe to Mas. Nggih. Monggo mereka sagedipun tutul link YouTube-ipun ngaten nggih. Sepindah malih DPS Budaya, Kofine EC kalih Vino Dista. Menika saged mirsani saking dalemipun piyambak-piyambak. Inggih. Kula salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau dengan dalu menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Nyoto utawi Bapak Nggih kalian Ibu Sulami ngaten nggih. Menika ingkang sahibufet ingkang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin mboten kesupen. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita aturaken, kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wontene kalau dengan dalu menika saged pinanggih saged anyeng kuyung menika anggenipun Bapak Agus ngapunten Bapak Nyoto utawi Bapak Nggih ngaten nggih anggenipun berbahagia. Ya Mbak Yuni iki sing disebut kok seje to Pak Nyoto lho. Nggih, ngapunten niki biasane nek tangga-tangga usum teropan ngenten iki siang wonten terop lintune, dalu wonten terop lintune dados asmane iki rada lek ora ngrepek ngoten. Lah sing ngiling sing mangawan. Ngaten nggih? Inggih, menika ingkang berbahagia Bapak Nyoto utawi Bapak Nggih sekalian merayakan pernikahan putra-putri tercinta. Inggih menika Mbak Lilis kalian Mas Reno. Menika sampun kromo Mbak Bilih beberapa waktu yang lalu. Ning kalau dengan wekdal menika dipun karaken, dipun suweke janur ngaten nggih. Boten kesupen menika ugi walimatul kitan adik Nando Anas. Tulisannya Mbak Yuni kok uang ya. Adik Nando Anas Fatul Rifki ngaten nggih. Mugi-mugi mempelai berdua gini pun polo kromo nika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mbok bilih sampun dikaruniai putra putri nggih. Lan boten kesupen selamat sampean tuh mantri ini enggak gini. Maksudnya kalau ya Pak, jadi kena jadi aku siapa sih? Itu tenang ya ngandu tenang. Wah, jadi kalau jangan lalu kita Bapak Nyoto kita ingin sampai juga perawakan campur sari hiu cokro baskoro dengan dibun panggil dari Dini Bapak Narko saking terata Mujamber kita digusur di Bogor jadi sebenarnya sudah dicampur sari hiu cokro baskoro bukti betul seperti iya kita sambut campur sari cokro baskoro. Ada Ika Kusuma. Yona
lagu Tombo Kangen sampun dipun aturaken dening para sindenipun Nyu Cokro Baskara. Nduk iya lah. Aja pinarak dhisik kene jumeneng Cahayu. Pokok aku ki suweneng lek pertama tak tokne sampean ki suweneng, Nduk. Suwenenge pripun? Senenge kaya bulan purnama. Ngoten. Dadi kok kadohan sampean ki disawangno wadang baunder cemplorot. Lah nggih. Baunder nggih. Nggih, padha karo aku ki ya bunder. Sampeyan ya padha wae, nggih. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mami. Alhamdulillah kabare apik ya Cahayu ya. Alhamdulillah pangestunipun panjenengan. Alhamdulillah. Ki mang awake dhewe nderek Pak Winarko. Nggih. Campur sarinipun Nyu Cokro Baskara. Baskara. Nggih. Diaturke ana daleme Pak Nyoto, Pak Nggih, Pak Nduk. Nyoto. Heeh. Nggih, kalian Bu Ibu Sulami. Sulami Nggih. nggih. Mugi-mugi anu napa ya? Nyapa? Panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Rezekine kathah barokah. Amin. Wah, tamune Nggih. kaya ngene iki lho, Nduk. Ket Lah, mau nggih. banyu mili. Tumplek blek ngoten nggih. Paribasane larono brudu. Lah, nggih. Iki nduduhke yen Pak Nyoto, Pak Nggih ki wah piyantune seneng serawung. Oh, nggih. Ramah. Ramah. Pokoke loman blobo. Wah, dadi Nggih, siji. loman. Karo Nggih. ibu padha ae. Lah nggih. Nggih. Niki ajaranipun Iki ndhauke putra kekalih ning Karingekarni. wo Mbak ngoten Lilis, nggih. pernikahan kalian Heeh. Merayakan Kitan. pernikahan karo kitan. heeh. Oh, nggih. Heeh. Ki sing diramekke ki Mbak Lilis karo Mas Reno, Nduk. Nggih, didongaken nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Atut runtut pindho mimilan mintuna. Amin. Terus dongane Nggih. kanggo sing diketok buntute. Lah nggih, buntute niku lho, nggih Heeh, mugi-mugi Dik Nando ki mong. sesuai harapan ngoten nggih. Piye? Loh, sampean kok iso guyu lah. Sing diketok ki lara buntut terus apa to ya? Apa? Lale. Wah. Bocah iki malah nakal ya. Nggih. Aku mau ngarep muni ngono ki ra mentolo lho, dhek malah mentolo. Apa dungane jale? Iki lek kemekelen awas lho ya. Heeh, dongamu apa sing apik-apik wae, Nduk? Nggih, mugi-mugi dados anak ingkang soleh. Nggih. Soleh nggih. Nggih. Lanang kok. Oh. Heeh. Dadi ketok buntute April. Nggih, lek ora percaya takono Pak Setu lho. Lah nggih. Takono Pak Setu. Pak Setu diketok buntute niku kakung nggih. Lho tenan to. Lah nggih. Nggih. Terus piye? Sehat selalu, Nggih. panjang umur, Nggih, amin. pinter lekne sekolah. Heeh. Sok gedene dadi Apa? sak sirih. Wah, pokoknya sak sire apa sing Nggih. Nggih. dipingini kasembatan ya, Nggih. Nduk ya. Yo lah. Ya wis diaturke dhisik lagone. Iki wektune ya wis bengi untuk para tamu undangan sedanten kemawon monggo dipun rahapi anggenipun menikmati hidangan-hidangan utawi pasegan-pasegan saking Bapak Enggik sak kukuban. Ngaten nggih? Yuk. Kali ini bersama Nyu Cokro Baskara dan juga Yolanda. Sinden cantiknya Kota Tulungagung. Nah. Apamu kok wis ndruwo Mas to ya lurung-lurung Lah yo. nggih. Anu, napa jenenge? Sumuk. Sumuk. Ya engko kipase iki asline alami lho kamu kok. Oh, nggih. Mergo disentrong. Heeh. Ya ora dadi ngopo. Ya cah ganteng. Heeh, apa sing mbok aturke, Nduk? Kok paringi apa yo lah? Ora apa-apa iso bene timbangane Yola sedih aku pilih nyawang dhek bahagia mesam-mesem ngono. Heeh. Mbok paringi apa Cahayu? Bisa tresna nggih. Wong nggih. Sing nyemek-nyemek riyen. Cocok. Masuk menika nggih. Mengke kados padatanipun sak sampunipun putaran angka setunggal. Mengke putaran ingkang kaping kalih panjenengan sami saged menyumbangkan suara emas utawi saged bergabung wonten nginggil ngaten nggih. Nggih. Ya, Mas Jaki dan kawan-kawan. Sarya
pesta bekano. Enakno ndo enakno. Nggih, enakne. Timbang Pak Bromas. aja ngeteng pundi, Pak? Kok kesesa Lah mawon? nggih. Lho, mboten kok. Lunggah malih kok. Nggih. Ya, Nduk, alon-alon. Pungkasane tak trimo legonku. Yen beri jroning atiku. Ngegeduki paring bepadang. Kabeh lelekon Wisa tresno wis diaturke Nduk Yola. Kaya ngono ki lho. Kenek sak ronde ae keringetmu wis kaya ngono ki lho. Wis kaya adus. Heeh. Aku kok ora mentolo ya ben. Arep tak tambahi sak ronde kas kok ora mentolo. Kenapa kok ndak mentolo? Dene urung-urung wis deleweran wis dromos kok. Mboten wonten blower-blower napa-napa to, Pak. Alah aku tak tekakne. Wong ade iki cah kene, kulino ki pas alami ki ya. Lah nggih. Heeh, matur suwun Cahyu. Yolanda matur suwun menika nggih salah satunggalipun sinden kondangnya kita Tulungagung ingkang dipun beto New Cokro Baskoro kalau dengan dalu menika ingkang dipun pandegani kalian Bapak Winarko. Ngaten nggih. Sepindah malih monggo Bapak Ibu. Wah, nggih kakung matur sembah nuwun. Niki Pak Es, Pak Es ki Mbah Dukun. Iki mau Mbak Ayu ini rawani reno-reno. Sing maringi amplop pertama Pak Es. Aku ngelek reno-reno berarti damoni tenan nih. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak Es nggih. Mangke dipun aturaken monggo sedanten kemawon dipun rahapi pasegan-pasegan saking keluarga besar Bapak nggih ngaten nggih dipun rahapi kanthi mardikanipun penggalih. Injih, taksih sesarengan kalian campur sari New Cokro Baskoro. Monggo sarajengipun menika ugi salah satunggalipun sinden kondangnya Kota Tulungagung ingkang menika kulino. Kulino ki basane apa? Kulinten. Kok iso Mbak Ayu nih. Nggih, niki biasanipun dipun digawa niki sun gondrong ning ndi bocah iki yokan. Yo, Ika Kusuma Cokro Baskoro. Aja kengken-kengken.
kok wedi to, Cah. Dek Ika, rada rene sayang, rada rene. Nah. Nggih, wilujeng dalu Mama Nggih, Yu. wilujeng dalu. Wah, nyelot suwi kaya Nyelot bocah kok. pripun? Iya, jan ayune ra umum. Yolanda kaya bulan purnama. Kula Sampean padha kaya bulan purnama kaya lintang Orion. Dadi wih ya gumebyar kabeh iki Mang Sindeni Pak Sumunar. Narkoli. Heeh. Pokoke pating kerlop kabeh disawengko kaduan. Heeh. alhamdulillah Mama Yu dalu punika Iya. saged rawuh dalipun Bapak Nyoto Nyoto kalian heeh, kalian Bu Sulami. nggih hajatipun Hajabitpun iki merayakan, Nduk. merayakan Ngekarke. oh Nyuweke ngoten janur Mbak Lilis Nyuweke karo Mas janur. Reno. Nggih. kalih mengkitan Kang Nah, ya Nah, kuwi iku Dik iki. Nando. nggih didongaaken mugi-mugi Piye? temanteni awet sampai Amin. nan Se. kaken-kaken lan ninen-ninen. Toh. Nggih. Kuwi meng basane gauli meng kami. kami Ayo kami apa? Ayo wani ora? Kami apa Pak Narko? Lho. dikenal Malah diwarai dikenane kan, Wah, Nduk. aku ngono kuwi. Kami do re mi fa sol sol. Lah niku lho kuwi lho. maksude. Heeh, terus keluarga. Wes pokoknya sampai kakek dinen-dinen ya, Nduk ya. Amin. Heeh, terus Dik Nando apa, Nduk? Pandungane kanggo Dik Nando apa? Selamat untuk bentuk barunya. Heeh. Kira-kira Dik Nando ki tapi bocahe bobok ya ora apa-apa. Wes. Bobok. Heeh, muga-muga didongake sing apik-apik ya tembus ning ngipine. Amin. Heeh. Nggih pripun Mama Yun? Yo diaturke dhisik setunggal tetembangan kagem para rawuh ingkang menika sampun sowan wonten dalemipun Bapak Nyoto utawi Bapak Nggih ngaten nggih. Monggo pinarak rumiyin pinarak seduhanten kemawon dipun rahapi sedanten paseganipun ngaten nggih. Niki ingkang sepindah malih ingkang dereng bengi iki wis kondur nduk ning daleme. Sinten? Iki para tamu undangan sing wis kondur ana daleme iki Oh, Mbak. nggih. Campurasari New Cokro Baskara iki meng dhewe di live streaming karo 3 channel. Oh, 3. Ning YouTube heeh. Nek Mas Rin Aries dan kawan-kawan DPS JPS Budaya. Budaya. Terus Wonten ana Mas malih. Yuda, Kovine EC. Nggih. Terus ana Mas Mas Sinten. Sinten? Hah? Wisnu Desta. Wisnu. Aku wae anem to, Mas. Wisnu Desa. Aku mau ngapain nyuwun jenenge sampean lali yo. Padahal tonggone adewe iki, Nduk. Loh, prundi? Ala ngarep kono. Tapi ya ora tau tepung, ora tau cethuk-cethuk ya sik ki, Mang. Heeh. Ngoten mboten kan mboten kenal. Heeh. Ya diaturke, Nduk. Setunggal tetembangan Nggih Mama Yun diparingi apa? sing nuansa cinta-cinta. Weh, wis kene. Ya ora apa-apa. Jumbuh karo kahanan. Kembali bersama campur dari New Cokro Baskara. Kali
Yeh, bocah ayu. Suarane jenuh empuk, menul-menul kalau kaya telo keju. Pohon keju itu. Telo keju. Heeh. Tegane kambil ijo lho. Sok tapi. So. Tas sik. Ah sik rong oleh karo bapak lupa ngadi ternen ndi-ndi. Heeh, ya Cahayu. Kalem-kalem. Rina wengite ati-ati. Nuni kita sesarengan campur sari Yu Cokro Baskoro. Pimpinan saking Bapak Winarko saking Teratang Hujan Gunung Agung. Lanugi SM Audio saking Kepo Gimbal Padangan. Besok tak sapa ya iki ya? Teke sing duwe. Tak sing duwe. Ya Cahayu. Rina wengite ati-ati. Tembak lagu dadi hati Mamah Yud. Jan jumbuh karo kahanan. Nggih. Cocok, Nduk. Yen manci dalu menika wis tak aturke dadi ati. Nggih. Heeh. Ya wis matur suwun Nduk Ika, pinarak dhisik. Nggih, sepindah malih menika lijeng dalu. Bapak Ibu para tamu undangan sedanten kemawon. Monggo kalian dipun rapi pasegan-pasegan. Saking Bapak nggih sak kukuban ngaten nggih. Mbok pilih mangke kirang setunggal malih di Angel kula aturaken dumateng panjenengan. Bibar menika putaran kedua panjenengan saged bergabung
saged nyawiji kalian campur sari New Cokro Baskoro, saged duet wonten mriki utawi saged nyuwun tetembangan ngaten nggih. Yuk kembali bersama campur sari New Cokro Baskoro ingkang dipun pandhegani kalian Bapak Winarko saking telatah Ngujan Kedung Waru Tulungagung. Kita hadirkan sinden cantiknya Kota Tulungagung, bocah cilik ayu lincah Angel Rosmala New Cokro Baskoro. Aku seneng kok Angel, Nduk Angel. Aku seneng lek dikai jaipongan iso kendut. Heeh, iki mengke aku lali sapa to tak Ini namanya Mas Anggi. Oh iya, batinku aku ngene iki sapa to? Wong ki nek es faktor UI karo kaya Mbak Ayu iki kenas ya sing ngene iki lho. Jenengan Yospo pinten lho, tasik timur ngoten lho. Lha aku ki wis anu lho Nduk, wis mbokmu. Heeh, ya wis Nduk diaturke. Sing ngaturaken sugeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Heeh. Kajate Nduk. Napa? Iki mang Pak Nyoto, Pak Nggih iki ngekarke Ngekarke. Mbak Lilis kalau Mas Reno. Ya wis dong aku ndang tambah momongan ya Mbak, krungu-krungu wis gadah yoga. Sampun. Sik. Loh, Piye? kan Mbak ribet. Wah, tas rawuh tak kira lek wis arep kondur. Kayak juru kucine makam Ujang ya rawuh. Nggih, Sedanten alhamdulillah. kru perangkat desa Ngujang. Nggih, sugeng dalu Pak Bu. Pokoke Nggih. Mbak Yuni ki nek kok kene ya rapati ketara kaya Pak Genyol barang kae terus Pak Nggih. sapa iki? Mangke diaturi nyekar nggih, Mbak. Heeh, ya tetembangan. Aja Nggih. nyekar kok darani nyekar. Oh, tetembangan maksudnya. Heeh. Nggih, terus iki Dik Nando ya ono. Oh, Sing ngaten. diketok buntute Nduk Nando. Ya wis Dik aja Nando ndang lho. kesusu dijajal ya, Le. Duh. Disawang ae sik garing porong. Sik to. Maksudnya dijajal piye Cahyo? Lho, sik to, kok iso? Kuwi jenenge pusaka Nduk sing Lah diketoki. nggih. Heeh, maksudnya landhep ora ngono to. Heeh. Weh, bocah iki nakal. Ya lek disawang tok ke yo aja to. Ya digunakne wong jeneng kuwi piranti lho, Nduk, piranti. Gunane sing becik-becik Pada ae ya, Mas. umumnya, Heeh. pada usianya, ngoten nggih. Nggih. Heeh, ya Nduk aja diaturke setunggal tetembangan. Dibar niki panjenengan sami kang badhe nyawiji raos kalian campur sari New Cokro Baskoro. Monggo menika saged nyerat mungkin diparingaken Mbak Yuni Kenes utawi dipun paringaken Bapak Narko minangka ingkang mandegani New Cokro Baskoro. Diparingi apa, Nduk? Jenang gula glali. Gelali ya. Heeh. Ya wis muga-muga ora lali ora. Ya, Mas Jagi, Mas Anggi, kat mana sepujan marai jika gula. Aja lali
Bocah cilik, lincah. Kecentet. Loh, ora, carane lombokno sampean ki cabe rawit, Nduk. Cilik ning modesi. Dikeletak pisan ben ngoreng. Sing wani ngletak Angel gek sapa? Lah ya ngono lho. sapa? Ayo, Cah. Iya. Heeh. Penake lek ora oleh jam ngono terus piye, Nduk? Ini. Heeh. Jadi Titik-titik ngajak padu. niki volume kendang Lho. ditambahi mboten kenging to, Mas. Oh, jaipongane ngono to. Aku Wah. sudorungan no, Mas. Monggo Pak Slamet. Niki Mas Heeh. Anggi jenengan untir. Iya, Mas. Kleru ya. Wes. Jaipongane jenengan untir. Dek iki murah senyum kok ket Bang. Pringas, pringis. Aku yo mek nyawang ini. Bocah kok esumeh men alah mentelo tak tuwabok. Jenengan tabok, Mas. Ya, bablasna Cahayu. Janjane iki ya ngono lho Nduk Angel. Pripun? Manten ki yen manten lawas karo manten anyar ki kudune Nggih. panggah ngono ki bunga susah Bunga susah dilakoni. dilakoni. Aja titik-titik ngajak padu. Aja bungae karo wong liya, susahe karo bojone. Bayo. Kuwi jane ngeneki apa?
Sampean. Iki no sik dagangan kabeh apa ya nek sing kenekan? Iki lho Mas, biasa nih gampang kenekan. Ora, iki sik dagangan kabeh kok ya gone iki Pak Sik, Rawit. Mbak menawi kersa mantu ning ngeten-ngeten iki Pak, monggo. Wis anu iki siap dimantu semua nggih. Apa siap dinjo mantu? Siap. Matur suwun Nduk Enjel. Sik, sami-sami. Pinarak dhisik nggih, matur sembah nuwun. Menika setunggal tetembangan saking Nduk Enjel Rusmala sampun dipun aturaken ngaten nggih. Enjeh, Bapak Ibu saden kemawon para rawuh, ugi adik-adik Kang Mas Mbak Yu ingkang sampun pinarak wonten dalemipun Bapak Nyoto utawi Bapak Nggih ngaten nggih. Monggo dipun rahapi sedanten pasegan-paseganipun. Mbok bilih Mbak Ayuni Kenes keng mriki kok mboten ketawis mirsani jenengan wonten ngandhap ngaten nggih. Biasane lek ten nyinggil iki ndelok ning ngesor ki ulap terus sok lali niku mboten dene kula sombong mboten ning kadang kala menika kesupen. Terus arep ngeling-eling panggah temu. Lah nika wonten bapak kula pepunden kula saking takmir masjid Zikir menika Bapak Jarno ngaten nggih. Kalian sapa ki garwanipun aduh Pak sapa iki. Karo kaya Mas Hari barang endi to kemengke wis pokoke sedo wonten kemawon ngaten nggih. Wilujeng dalu monggo dipun sekecaken anggenipun pinaraan ngaten nggih. Enjih kados ingkang sampun kula aturaken mbok bilih putaran kedua menika panjenengan saged bergabung, saged menyumbangkan suara emas utawi saged nyawiji raos kalian campur sari New Cokro Baskoro. Nggih, setunggal tetembangan menika dipun suwun kalian Mbah Is. Mbah Is jenengan kersa nembang napa dipun tembangaken dening sindene? Sindene? Nggih, iki jareke bose. Ya, nduk ya lah. Gubuk asmara iki panyunipun Mbah Is. Oh, enak jan. Aku kudu dadi. Ya. Ya lah. Iki sarep iki sing tak celuk ya wae. Pripun? Lelang sepote kaya anu sari tambah oso. Kayak kamu kok MC nih wedok. Aku mentolo cuwincing. Heeh, ndek ya lah. Nggih. Iki mau Mbah Is, iki meng Mbah Is iki pinangka sesepuhe. Oh, sesepuhe Sing mriki. japani. Oh, ngoten. Heeh, sing Pundi piantune? heeh, pepundene ade Mbak Es pundi kalau Mbak Es? Pundi? Sik. Wah, ning arep dhewe nduk ten ngajeng. Mbak Es kok Mbah anu, Es. Mbah Es. Heeh. Tutup Mbak. Sampeyan kok disebul lho karo Mbak Es. Malu. Ngapunten sanget nggih, Bapak. Krana Sudah krungon iki. Ora. Nggih. Iki meng lek nyerat kan Pak Es. Oh, Pak Ning Es. keranten Pak Es iku dituwokne dadi Oh. pepundhene awake dhewe. Mbah. Pinangka dukune ya tak wastani Mbah Es. Oh, ngoten. Iki sing dipun suwun gubuk asmara lho. Gubuk asmara Heeh. nggih. Kali jenengan mawon pripun, Bapak? Monggo. Bapak Es. Mbak Es menika beksan saged lho, Nggih. Mbah. Nggih, beksan ten mriki nggih. Nggih. Saged. Jenengan Matur- mriki Monggo Mbak Es duit jumeneng napa Mbak duit Es. kali kula ngoten. Nah, sajake Mbak Es ki yo nyumanggake diaturke sampean wae, Nduk. Oh, ngoten Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Es nggih. Niki nggih mugi-mugi anggenipun paring bunga-bunga cinta, anggenipun paring napa niki? Kangge awake dhewe semoga-moga ya berkah barokah. Ngono ya, Nduk ya. Ya, Cah. Dipinangkani panyuwunan saking Mbak Es menika gubuk asmara sesarengan campur sari New Cokro Baskoro ingkang dipun pandegani kalian Bapak. Pinarko. Heeh. Sing mijil teko ngendi, Nduk? Ndika niku ngendi ya? Kana ki Ngan- Mujang Lor. Mujang Lor nggih. dusune Dwi Bawa sami nggih Pak Narko nggih. Lah, Ora kok samarku beda lek kene Trimulya. Mangke dipecat. Wah, aku lek dipecat Aja lho, ya. Pak. Eh. Mangke Oh. mangke Aku kok yo kula jenengan pecat. Mbak Pah ora tak gandoli. Lah, Nggih. Lek kene Trimulya, lek lor ki Dwi Wibowo. Oh, Ngono Nduk, ngoten. padha mujangi. Heeh. Nggih. Ya, kene Cah.
Dipun pinangkani rumiyin panyunipun saking Mbah Es menika gubuk asmara dados. Monggo Mbak Es dipun aturi jumeneng beksan dateng mriki Mbak Es.
Nduk Yola. Nggih. Ki kira-kira Mbah Is ki ya tau duwe kenangan Nggih, kenangane babakan napa? gubuk asmara. Oh, Zaman ngaten. semono karo Mbah Uti. Oh, ngaten. Kira-kira cethuke ya nang gubuk asmara, Nduk. Nggih, gubuk asmara Dadi niku. sing disuwun-suwun ya gubuk asmara. Oh, ngoten. Mbah Utine nderek napa boten, Bapak? Nggih, derek mboten Mbah Is, Mbah Utinipun. Oh, Mbah Is ning ngarep kono dadi ora Lah, nggih. mireng Nduk awake Lah, disawuri. nggih. Nggih. Matur Terus sembah ra nuwun. diremeng-remeng. Lah, nggih. Sampun dipunaturaken setunggal panyuwunan saking Mbah Is menika gubuk asmara kalian Nduk Yolanda lan ugi campursari Nyu Cokro Baskara ingkang dipun pinangkani Bapak Winarko. Ngaten nggih. Inggih, matur sembah nuwun wondene serat ingkang angka kalih menika kula tampi. Aku mah dibisiki karo manten kakung karo Mas Rino Nduk. Jarene nyuwune Gerajakan Banyuwangi karo Lintang Asmara. Weh. Lek Lintang Asmara iki ya duet lho, Mas Reno. Dadi Mas Reno monggo jumeneng. Nah, iki kira-kira apa karo Mbak Lilis dhewe iki? Monggo. Pundi? Terus pundi niki sing duete sinten lek Lintang Asmara, Mas Reno? Ayo. Mantene pundi, Mas? Ten ngajeng. Weh. Ayo Mas Narko, iki kira-kira mantene dhewe Mas Reno ki nyuwun Lintang Asmara sing duet Mas Reno piyambak napa dos pundi? Loh, kok melambaikan tangan terus diwakilke sapa? Masa Mbak Ayu niki nes pangakon nglanangi. Dos pundi niki kalian bose karo Pak Narko apa piye? Apa diwakilke Pak Ginyol? Kula dados lanang. Masya Allah. Aku kok lek mulai onder-onderku malih terus piye? Ayo Pak Genyal. Monggo kalian jenengan. Napa diwakilke sinten Mas Reno? Lintang asmarane. Mas Dino ki ya wis rawuh wilujeng dalu, sapa neh kasandingi Mas Dino ke. Pokok tak inceng kok kene ketok ya tak celuk ning nek kok kene ndak ketara ya terus aku lali rada gerayah-gerayah ya ora tak timbali. Sinten, Pak? Ayo kene monggo monggo. Ecret barang do cacah. Anggi mengilang neng ndi yo? Beh, becahe kok yo gampang ngilang ta lah. Nggih, wilujeng dalu wilujeng rawuh Bapak Ibu sedanten kemawon monggo pinarak dipun sekicaken rumiyin ingkang katemben kemawon rawuh utawi ingkang kawit kala wau sampun pinarak matur sembah nuwun. Ngaten nggih. Yo, iki dipinangkani sik Gerajakan Banyuwangine Nduk Angel. Nah, iki mergo Lintang Asmarane yo sik rungono sing dueti, golek kepeksa Mbak Ayu nih yo bene aku tak lanang. Tak dadi lanang lek ngono. Gawe iki. Cek. Sik. Mas Anggi ayo Mas, tinggalan ae kuwi Mas. Ora oleh. Ya ora apa-apa ditinggali. Seto. Ki awakmu senengane jaipongane bianter, Anggi kene kaya disuntak anu piye jajal. Disuntak ning kene to Mas. Ojo, Nduk, ojo. Nduk, iki karo ngenteni Mas Anggi iki tak wene bocoran ya. Pripun? Sik, repekane aku yo lali kok. Monggo. Iki ngaturi kawuningan mbok bilih woro-woro, mbok bilih campursari Nyu Cokro Baskara ingkang dipun pinangkani utawi dipun pandhegani Bapak Winarko. Ingkang mijil saking tlatah Ngujang menika wondene tanggal 2 Juni. Ya. Menika wapan wonten dalemipun Pak Suyut utawi Bapak Warno Brak wonten Jaten. Jaten ning pundi? Jaten ki Blitar, Nduk. Oh. Awane uyon-uyon langen tayub bengine campursari Nyu Cokro Baskara. Janjane iki kawit tanggal 1 ya wis nang kono, Nduk. Tapi nggih nyugata para rawuh batur manten. Kuwi tanggal 1 ning tanggal 2 ne awak dhewe campursari komplit Nyu Cokro Baskara.
mapan wonten dalemipun Bapak Suyut Bapak Suyut. Brak Sonterop ngaten nggih. Utawi Bapak Warno menika 2 Juni. 2 Juni. Wulanipun besar Nggih. nggih. Mbok pilih panjenengan sami menika ingkang pikantuk undangan utawi dereng menika gantosipun Nggih, undangan resmi minangka nggih. nggih undangan resmi. Terus mengko ning dalemipun Pak Tino ki lho, Nduk. Pak Tino ki rawuh ki mengke. Pak Tino, nggih. Heeh, Pak Tino ki omahe Mujang Lor. Mejang Lor. Ki dalan mati ki sampean Nah, roh nggih, ora nggih, dalan nggih. mati ki Nggih. apa jajal. Mangke lek dereng mati dipateni dhewe. Ki kok iki bocah iki mentalan lho lek mengaki kon nguwesokne yo an. Saiki arep mateni. Sing dipateni apane jale aku pengen Dalane. roh. Oh, dalane. Heeh. Sing diwastani dalan mati Nggih, kalau Nduk. pripun? Bang Jo Mujange Nggih, sampean ro to. nggih, ngertos. Kayak ngulon. Nggih. Ngulon nek gang pertama ngalor, pengko lek ngalor terus jurusan jurusan makam kayak jenenge dalan mati. Ya, Aku mau wis persis apa rem lek kuam. dereng. Monggo dicetakne malih. Sekarang ngene ya. Terus sekarang ngene. Ini jenenge dalan mati. Nah niki dalemipun Nggih. Bapak Tino menika tanggalipun 11 Juni. 11 Juni. Nah, iki yo ngetokke buntut, Nduk. Ngaten. Oh, Heeh. kali buntut. Campur sari. Buntute Pak. Lho, tutup buntute Pak Tino ngawur. Ya buntute puterane lek buntute Pak Tino kok ketok entek ngepang pada bingung kan, Nduk. Mangke tumbas malih. Ojo. Seje wingo modele, ukirane wis beda wingo. Heeh. Kuwi 11 Juni, bulan Nggih. besar ya. Nggih. Terus mari ngoten mengke wonten malih niki waduh tapi ya wis tak siarne ra Nggih, apa-apa. pundi-pundi. Ki tanggal ning mapane ning bulan November. Wah, November, bulan 11. Heeh, iki ya dalemipun Bapak Prestiono utawi Pak Gendut Pak Linmas Gendut, Linmas. Desa Nggih. Ngujang. Nah, iki daleme, Nduk. Pundi? Bang Jo Ngujang kae Nggih. sak kulone. Kirane pas. Ora Mangke engko nek ditabrakne gang. ngoten. Ora engko nek gang ngidul. Kuwi tanggalipun 1 November utawi bulan Jumadil Awal. Iki ya dangdut campursari Nyu Cokro Baskara. Oh, Kelo Anggi wis teko lha arep kapakne Teko. jajal. Ayo arep kapakne Tak jajal. sedang. Gerajakan Banyuwangi Mas Anggi. Jereke dhek lek ora mbok dangdutne sampai kentut-kentut ora marem iki bocah iki. Nggih. Monggo kalian dipun rapi pasukan-pasukanipun ingkang badhe nyamiji raos kula aturi mangke jenengan matur kali Mbak Yuni Kenes utawi nyerat Nggih, dipun monggo, paringaken Pak Bapak Bu. Winarto saged ngoten nggih. Wis to rasah wedi-wedi Pak. Alah, Niki pun mboten. jinak sedanten punan. Wah sindene MC-ne sedanten pun kutuk Nggih. niki. Niki minangkani panyuwunan saking Mas Reno manten kakung. Nggih. Gerajakan Banyuwangi mangke bablas lintang asmara. Lintang asmara. Nggih, matur sembah nuwun Mas Reno nggih. Sampun dipun paringi bunga-bunga cinta. Mangke malih nggih. Ade wis dikai wake iki. Aja mbokan neh. Aja mbokan tondak tanduk. Ya, kembali bersama Campur Sari Nyu Cokro Baskara ingkang mijil saking Tlatah Ngujang, pimpinan saking Bapak Winarko dadekno, Cak. Lah iki kok ora nggih seragam. Saman grup ngendi? Sik Pak niki mungkin dipotong nggih. asik. Maju untuk Angel. Gerajakan Banyuwangi.
Setunggal lagon Gerajakan Banyuwangi menika ingkang sampun dipun suwun kalian Mas Reno minangka manten kakung sampun dipun aturaken Nduk Angel ya. Piye jane rasane wis di anu karo Anggi meng piye awakmu? Wis di anu Anggi meng penak? Sik rodok. Rodok si Anggi. Sik rodok lho iki ya. Urung penak lho bocah iki. Sik rodok. Jalukamu sing piye Nduk Angel? Rotok. Rotok. Ditenono ya. Kok gogrok no cah Angel engko ya. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Reno iki. Mas Reno barak. Loh, duduk. Minggu gandengane malih Sahrini. Iki gandengane Mbak Lilis lho. Mbak Lilis. Sing dalu menika minangka mempelai berdua. Alhamdulillah. Wis berbahagia. Nggih. Setelah ini tambah momongan nggih, Mbak. Weh, bariki langsung. Langsung bareng ngono pitonan nanggap Cokro Baskoro. Awake dhewe iki praya muwarem to lek ngono iki. Bocah kok pinter men to. Nggih, niki lintang asmarane dos pundi Mas Reno diwakilke sinten sing dueti ya yo. Monggo lho Pak Bu. Monggo saking keluarga besar saking Pak Nyoto, Mas Reno diwakilke sapa jale? Apa Mbak Ijen ya? Mbak Ijen. Monggo kersa nderek, ngoten nggih saged. Aku meng biasane nglanangi aku kok suwi-suwi kok wedi to njen. Aku lek pas nge-MC penggakon dadi lanang kon duwe swara lanang. Terus aku kok ngomah ki onderdilku malih apa panggah ya aku. Panggah. Kok lek ser malih dilih dhewe. Ojo. Gawat pinggo nggih. Nggih, matur sembah nuwun menika ingkang sampun rawuh iki Pak Weknyo. Terus leres nggih Pak Wek nggih. Kadung puede kok kleru. Sinten? Pak Wek jaranan. Put napa? Jaranan. Koyoke nggih Pak Wek nyo. Berarti mangke disupporti jaranan nggih, Pak. Kedah nyanyi nggih. Niki sing katemben kemawon rawuh ki lho, Nduk. Terus mari ngono sapa nek mengke pokoke sedo wonten kemawon. Niki Mbok Bilih Mbak Ayu niki mboten pirsa mungkin jenengan tindak panggung mawon niku waplek buwek. Neng lek ngaplek aja milih lho ya. Milih sing piye? Milih ngarep apa mburi ngono to? Aku iso ra balik kablek ngarep malah madhep ngarep terus, kablek mburi malah bungkuk terus. Iya, Ndak? Nggih, lintang asmara. Mas Anggi ndak kersa duet. Oh, Mas Pandu. Mas Pandu. Endi to Mas Pandu ki ndi? Monggo Mas niku lho. Heeh. Iya Mas Pandu. Duelono Mas Pandu. Mas Anggi, jerekmu meng awakmu arep nantang Anggi mengke. Aja-aja, Cok. Dek, dhewe saja. dek kok anu tak dadekne ikon khusus ae. Ndak iso turu ngawange. Anu, apa kuwi sponsore pasta gigi lho. Gajah sponsori Gajah Mada to? Ora. Kan padha gedine ngoten ta. Kurang gede, kurang gede. Maaf ya Mas. Kurang gede. Nggih, Bapak-bapak lima sing wonten ngajeng menika Mbok Bilih Mas Tino kondur. Matur sembah nuwun Mas Tino nggih. Sak prakanca sedanten kemawon matur sembah nuwun. Nggih, Bapak-bapak lima sing wonten ngajeng kalau wonten Mbok Bilih wonten Pak Kuat, Pak Yudo, sapa maneh Mbak Yuni mung ya ora sempat anu kok.
Pokoknya nggih wilujeng Mbak dalu. lagi kersa nyanyi mriki mawon nggih. Monggo. Suwun. Nggih. Ya, Ca. Dipinangkani Lintang Asmoro bersama Yu Cokro Baskoro. Kayaknya sen-sen. Rasi ditambahin pinge Mas Selamat.
Lintang asmara sampun. Loro wis diaturke karo Nggih. Angel. Nggih. Kalau ingkang nomor setunggal Gerajakan Gerajakan Banyuwangi Banyuwangi. lajengaken Lintang Lintang Asmara. Spesial nggo sapa Nduk Angel? Mas Reno kalian Mbak Istri. Mbak Mbak Lilis. Istri, Mbak Nggih. Lilis. Matur sembah nuwun terus Oh, niki, wonten niku, Nggih, Mas. matur sembah nuwun nggih Kakung. Ya Allah. Biasanya tayupan. Pak Rebi. Terus panjenengan mangke kami enggak? Oh, Siap. jenengan piyambak. Ngoten lho, Pak. Nggih. Segitu, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, matur suwun Nduk Angel pinarak dhisik. Nggih, matur sembah nuwun kala wau. Pak Rebi nggih matur sembah nuwun mangke dipun ladosi ngaten Pak Rebi nggih. Nduk, monggo jumeneng Nduk Ika. Iki lagune gampang iki resepsi panyununipun saking Mbak Mila menika putra saking Pak Kuat Linmas. Paringono resepsi sing kowe nuwak ngono Cah. Pokok bocah iki nek bar disentrong ngono mesti bodho dromos kaya ngono kae. Nduk Ika, Nggih. iki mau ana panyuwunan teko Mbak Mila. Nggih. Putrane Pak Kuat Hansip. Anjih leres. Mang Pak Yudo meng ya rawuh, tibake ndak ngepam. Pak Yudo Hansip sing Linmas sing kala Niku. kala semono wis nekake campur sari Nggih, Niki nika Cokro sampun. Baskara. Nggih rawuh matur sembah nuwun. Mengko ya nyuwun lelagon, Nduk. Nyuwun. Nggih. Nggih. Ning dipinangkani setunggal boko setunggal sabar rumiyin. Anjih. Mbak Repi sabar nggih Mbak nggih. Mangke Sabar dipun nggih, Mbak. pinangkani. Nggih. Ya, Cah. Menika sesarengan kalian campur sari Nyu Cokro Baskara. Setunggal lagon resepsi kagem panjenengan sami panyuwun saking Mbak Mila putranipun Bapak Kuat Linmas. Ngaten nggih. Mboten kesupen panjenengan sami ingkang menika wonten dalem saged mirsani giaran campur sari Nyu Cokro Baskara ingkang live streaming menika wonten DPS Budaya channelipun. Ugi wonten Cafe NEC channelipun lan ugi wonten Vino Desta channel. Ya ngono lho Mas. Aku tungono. Pokoke gowedi kenah kok kene Mbak Yuni iki lek nyebut ya penak. Kakak. Sing gedhi iki penak ya. Penak. Contone iki lho Pak Narko. Bocah iki lekas kendel iki tak marah kendel iki. Contone Anggi. Ora, jarene Angel mung kan ngene to. Anggi iki gedhi lho, penak, Mbak. Penak. Maksudnya keplakane jaipongane gitu, Nduk. Nggih dijogeti Oh, penak. Ya, diaturke Cah, kene. Langgam resepsi kagem Mbak Mila putranipun Bapak Kuat Linmas. Ngaten nggih? Semoga. Nuju
Sing dilirik sapa Nduk Ika? Sapa ya? Ayo tukang ngendang apa sapa kono ayo. Apa tukang demung? Alah sembarang. Sembarang ya. Ayo alon-alon. Goyang guyung mesa-mesa sajak arep mundhut lagu. Gak aku jalera mbok senggak ya cuma meneng ngono to. Ayo to cak bunga-bunga. Ya ngono lah sing semangat ngono tak. Ya. Ya. Sinten iku lekang wajah ndelik ana buri. Nuni kita sesarang kalian campur sarinyu Cokro Baskoro. Ingkang mija saking Kraton Hujan. Ingkang dipun pandegani Bapak Minarko. Aja ngantuk ae, Jak. Awakmu kok kena lirian gitu lho, Jak. Ngopi sih. Ya, Dek. Goyang guyung mesa-mesa saja arep mundhut Kesela. Angga,
Aja mesam-mesem tok. Ya Cahayu bablasno. Sinta niku lenggah mojo dali ana puri mingo sajai resepsi Mama Yu. Nggih, Mbak Mila. Loh, Pak Rofi'i dateng pundi, Bapak? Keno dhisik guruku ngaji lho, Nduk. Iki Pak Rofi'i sing metu ana mburi miyos wingking. Dhisik jaman semono ning madrasah, ning Madrasah? lor, heeh. Pundi? Lor, masjid lor. Jenenge Napa? Tari. Sekedap Heeh, aku kamangka jaman semono ku lek jam 4 sore ke ngaji, golek bengi, jam 4 sore ngulang ngaji, golek Ngaji. bengi ganti ngaji. Dan muridku lho awakmu barang. sekedap Mama Heeh. Yun. Nika Piye? Piye Pira lho? piye piye? kok guyang-guyu karo lope-lope iki piye? Sopo? Mboten kenal. Ayo Rene wani Ayo kok Mas piye? nyanyi. Kira-kira ndak ndelik. wani ya, ndelik to. Nggih. Nduk, iki mau Mbak Mila wis dipinangkani Nggih, sampun. nyuwun langgam resepsi. Resepsi. Saiki diaturke panyunipun Pak Yudo Linmas. Lagunipun Lestari. Lestari. Monggo Pak Yudo tindak panggung. Mriki Pak Yuda. Kula jogeti. Pundi Pak Yudo? Wow, biasanya Pak Yudo ki mek gur anu Nduk. Maringi bunga-bunga katresnan. Bunga-bunga. Sing nembang ya pangke sampean. Kula Heeh. Dipun aturke Lestari ya Nduk ya. Minangkani panyunipun Bapak Yudo Linmas ingkang menika sampun pinarak wonten dalemipun Bapak Nyoto. Ngaten nggih. nggih. Dipun sekecakaken. Loh, Mas. Se. Mas Hodri. Nika nggih MC senior. Mangke mingke nggih Mas Hodri nggih. Nyapa Cah? Ayo. Dene aku tak omong. Ngobrol beskor. Wasik. Kembali bersama Ika Kusuma. Yuka Kabaskoro. Sang Dewi kakon lamlangi hamba berwewangi semi harum kembangi melati dasar bulan
Dipun aturke sapa nduk mang sing nyuwun? Pak Yuda. Pak Yuda Linmas. Nggih. Mugi-mugi saged nuju prana. Matur sembah nuwun Nduk Ika. Pinarak dhisik nggih. Menika kalih asmara sepoten Jah. Nggih. Nah niki Mbah Rebi. Kula tak Pilu- matur sekedhik. Monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku sate menang Kediri. Lajeng Penyiar ayu kaya Sri Kandi. weh. Mbak. Tuku gedang menang Surabaya. Terus lajeng dos endi, Mbak? Pengendangin ganteng kaya Gatotkaca. Gatot-kacane sing ndi iki, Mbak? Salange ndande brengos. Berarti Sepurane lho Mas yo. brengose tase ujo, Mbak. Nggih. Mbak, jenengan nyuwun dipun esreni kalian bocah ayu-ayu napa mboten? Kula mawon. Oh piyambak mawon. Alhamdulillah. Niki pancen yo Tuku kulino. tahu menang Kediri. Nggih. Penyanyine ayu-ayu kaya Sri Kandi. Weh. Kayak ngono ki, jan. Wonten malih, Mbak? Ngeret pari ketot godhonge. Nggih. Campur sari iki lho hiburane. Masuk. Matur sembah nuwun, Mas. Monggo. Yu Siti. Kalem mawon, Mas. Mbak Rebi. Kula ki ambak mawon. Jenengan ki Mbak, tak bales, Mbak. Yu Siti. Mam Gedang. Mbah Rebi nyapa, Mbak? Lek Mam Gedang nyapa, Mbak bablasane? Kaya apa, Cah? Ayo Mbak Rebi, wis ndang tandang, Cah. Ya, Tak baca Monggo. aku ya isi. mboten usah isin-isin, Mbak. Ya. Sesarengan kalian campur sari Nyu Cakra Baskara. Dan liwat aku kelingan tutup kae yen tak goleren neng cagak katulisan warna abang kondo masuk perawan